Niki sen ambak ngeten dibleki lemah, tanduri lombok wae kaseh. Tapi senanduri nggih Sulaya. Nggih sakit-sakitan. Kan nyukani cok bakal lomboke kan jebol. Langsung waras. Niki dileh mboten purun kok. Nate dimot cikare mboten saged mlaku. Balik neh ngriki. Lah ngriki ajenge dileh ngriki nggih mboten purun, balik ngriki. Terus sak lintune batu-batu umpak niki wonten kados pusaka ngoten niku mboten. Enten pecut tapi nggih mboten kenging pendet kok. Gaib enten sing ngetok klopo to. Kan dandan ngrika lho mboten purun. Dandan ngriki dhuwur klopone lajeng nibani bruk langsung gendeng mati tiange. Lah niki jarane dawuh bayah gede dhuwur kalih macan bumi nek sura medale. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, salam sejahtera, rahayu, rahayu, rahayu. Oke, tutul warisan kuno. Di kesempatan kali ini saya berada di Kabupaten Nganjuk, Jawa Timur. Dan di penelusuran siang kali ini saya akan mengajak tutul warisan kuno untuk berkunjung di salah satu situs purbakala ya, yang lokasinya ini tepat berada di sebuah kebun belakang rumah warga. Nah ini ya teman-teman, letak lokasinya. Dan kali ini saya akan memperlihatkan ke tutur warisan kuno bahwa siapa sangka di dalam sebuah kebun pisang ini terdapat sebuah peninggalan leluhur kita yang masih terjaga dan masih terawat hingga sampai saat ini. Kami mengajak salah satu warga atau sesepuh desa sini untuk menjelaskan tentang bagaimana sejarah sebuah situs ini berawal. Gak usah berlama-lama, langsung saja kita menuju ke lokasi situs tersebut. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Paring asma sinten, Mbah? Pono. Mbah Pono. Nggih. Yuswane pinten? 8 kirang kalih. Nggih. Nggih, nggih. 78. Nggih. Mbah, jenengan iki sing biasane nek wonten tiang badhe mriki bagian ngucupaken ngoten nggih. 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 Nah, tiang-tiang ngoten niku sing mriki bertujuan napa mawon, Mbah? Kanton ningali tiange. Tujuane badhe mantu napa ajenge mantu napa ajenge nedhi slamet saged mawon. Macem-macem nggih. Tapi yang paling sering niku napa, Mbah? Yang paling sering nggih niku wau gadah nadar niku wau. Mbok menawi upami yoga kula sakit saged waras kados ingkang sampun kula bancaan wonten punden numpak ngeten lho. Niku ceritane ngoten. Niki dinamikaken punden umpak. Umpak. Panggenane kan rade ombo ngoten nggih niku wonten napa niku, Mbah? Saged pirsa langsung mriku, Mbah. Pundi? Niki ngajeng niki. Niki. Nggih. Pohon niku. Niki lak peteke tiang sien. Mbah Sawung Rono setunggal, Sawung Sari setunggal, sing estri duka mboten genah, Bro. Petek niku napa, Mbah? Petek niku upami enten tiang mati ta, ngoten lho, peteke yang pejah. Napa sesepuhe desa mriki? Nggih, sing damel desa mriki nggih niku. Sing Mbah Reksa. Siene. Terus bukaan lawas ngoten lho. Besok nek enten keramaiane jaman kula jenenge desa Ngepung. Ngoten. Terus mriki niku ijen namung tiyang kalih sekawan nggih kalih dudu. Ngoten lho. Nggih niku. Nggih. Monggo pirsa mriku, Mbah, ningali kalih. Monggo. Kalih jenengan. Niki. Nggih. Niki, Mbah. Niki setunggal, niki setunggal. Nih. Niki. Nggih. Niki wau kula nganu. Nembe ngucupaken. Nggih. Niku nedhi napa, Mbah, niku wau sing niki? Lah nggih niki wau lak mbok menawi mantune nggih ta. Nggih. Mantune niku estri. Babarne mboten enten alangan
gadah nadar bancaan wonten punden nompak mriki ngoten lho. Ceritane ngoten. Dese kaul. Nggih, nggih, tahu. Genah kaul. Nggih. Lah niku. Lah niki wae kula sebut nih dintene Setu Wage. Sakniki Setu Wage. Ingkang mriki nedhi napa nggih sesuatu yang diinginkan wonten syarate ngoten Mbah. Enten ngoten. Syarate napa Mbah? Syarate nggih kanton sak kersa sampean nyukani yatra napa nyukani napa sing sampean takoni niku syarate pun. Kados lintune beto dupa kembang. Oh mboten beto kembang. Lah nek sampean beto menyan madu pami dalu. Nggih. Nek siang ngeten iki mboten tanggung kula. Ing napa Mbah? Nun Ing napa? soalnya nek dalu niku lak kahanan peteng lho Mas. Nggih. Namun iki tak sing padang. Yen sampean wasing ngrika-ngrika padang danten ngoten lho. Lah nek ngeten iki wasing ngrika-ngrika sampean padang sumerep genah ngono. Niki carane ngoten niku. Nek dalu Niku napa Mbah sing niku? Wonten cungkup niku. niki makame Mbah Sono Dimejo. Niku sinten? Niki sian sing gadah tanah ngriki. Zaman semono niki lurah niki. Lurah niku. Lurah awit Lah sama. pertama bukaan desa niki lurah niki. Lah lurah niki dek sian enten caleng ngamuk loh ten ler. Nah, londo bingung. Sapa iso mateni celeng iki? Engko didadekno lurah nang desa Ngepung, ngoten lho. Lah celenge ngamuk ndek lor, bedile madhep ngidul. Pun ngriki dar ngrika kan delok pun mati. Ngoten lho. Sakti nggih Mbah. Lah piasian nggih. Mbah, sing mriku Mbah ten napa punden Oh, nika ompak. nggih. Namine ompak sing dhuwur pesagi nika sumur. Oh, mirsa mriku Mbah. Lah tiang-tiang sing mriki badhe nedhi napa-napa niku wau ten umpak napa sing Ten riku. Ten enten kembange sekaran nika wau. Nek nyuwun pami sampean ajenge mbakul napa pengen laris ngoten. Nika wau. Lah nika sumur yane. Niku sing ageng ki ambek. Weket banyak kalau jalan. niki sumure niki sian. Niki sian ambak ngeten dibleki lemah, tanduri lombok wae kaseh. Tapi sing nanduri nggih sulaya. Nggih. Loyone pripun? Nggih sakit-sakitan. Macam kan nyukani cok bakal lomboke kan jebol. Langsung waras. Boten king damel sembrono. Lah, nggih boten kenging. Boten kenging niki. Mun dangu Mas, mun akhir janten. Itu buahnya Mbak, tapi kok boten utuh ngeten king nopo? Lho lah nggih, mamrah kula lak ampun ngomong. Ketiban wit klopo, enten tiyang ngetok klopo, ngoten lho. Pripun wau ceritane? Enten tiyang ngetok klopo to. Kan dandan ngrika lho mboten purun. Dandan ngriki dhuwur klopone lajeng nibani bruk. Langsung gendeng mati tiange. Mboten kenging tambahan. Mergi pun ajur. Niki sakjane ngoten nopo sih Mbah niki Mbah? Nun, Peninggalan nopo fungsine nopo riyene? patung ya wujud patung wong niki jane ajeng damel masjid. Oh, kalih tiang-tiang riyen. Nggih. Lah riyen niku pun muncul ngeten iki nggih. Lah, niku ngeten ceritane. Ceritane lak enten tiyang ajenge adang, ajenge masak ngoten lho. Nggih. Perawan. Lah, perawan niku ajenge masak. Niki
dimot perahu keng kidul, adenge digo ngalor. Nah, lah enten tiang gedhukna wakul perawan. Adang gedhukna wakuduk. Lajeng kelem teng mriki. Kelem barangnya ditinggal teng mriki. Praune ten babatan. Tasik Mbah perahu nih biasanya berengen Mboten enten. mboten enten. Mboten enten. Ngoten ceritane. Ceritane nggih. Ki awit jenengan alit sampun wonten niki. Pun. Sakderenge kula lahir pun enten niki. Mpun. Rin-rin mbah-mbah nek cerita pripun. Lah nggih ngoten niku ceritane. Nggih, damel dolan-dolan la realitas Nggih. wonten mriki. Nggih. Mboten wengit, Mbak. Oh, mboten nyengit tok. Sabar. Nggih. Pokoknya mboten digarai enten alah. Malah nek dalu niku seweneng didolani. Niki peninggalan napa to, Mbah? Zaman kula nggih mboten genah tinggalane wong piye ngono. Niki dileh mboten purun kok. Nate. Dimot cikare mboten saged mlaku. Balik neh ngriki. Lah ngriki ajenge dileh ngrika nggih mboten purun, balik ngriki. Karepe dadekno sitok ngrika, ngoten lho. Ngriki kenging tanduri Palawija. Ngoten. Mboten purun. Nek panjenengan selamaten mriki nate dipersani hal-hal sing aneh ngoten ten mriki. Oh, mboten nate. Terus sak lintune batu-batu umpak niki wonten kados pusaka ngoten niku mboten. Mboten enten. Enten pecut tapi nggih. Mboten kenging pendet tok. Teng pundi Mbah? Loretan, Niku gaib. gaib. Lah niki jarane dawuh bayah gede dhuwur. Kalih macan bumi, nek sura medale. Ulan sura jam tanggal 15 jam 2 budal dolan. Ngoten. Yen wangsule mboten genah. Munculnya tiba-tiba teng mriki, Pak. Nggih, teng mriki. Berarti rusak niki sanes kok dirusak tiang. Oh, mboten wonten. Rusak mboten wonten. Bicara ngonten mriki niku disakralaken kali warga sekitar mriki nggih. Nah, Aken nggih. nggih. Direk pengin suku-suku niku teng mrika wau. Nggih. Niki intine pusat punden desan mriki. Nggih, Punden umpak. ompak nggih. Lah terus Mbah teng sumure niki niku kecian wonten tuyone ngonten nggih. Enten. Mboten saged sat. Oh, Nggih ngoten niku. 3 nggih sampean ngriki nek 3 nek mboten percaya. Wonten. Nggih nek tetep enten. Saya ngarani sumur nggih. Sumur nggih. Pami sampean kuras benjing nggih enten malih. oh. Medal malih duka keng pundi mboten genah kula sampean. Padahal niku nggih ketiga nggih cara mboten. Lah tera nggih. Nggih ketigan. Niki kan kados umpak. Lah umpak biasanya kan damel tiang bangunan ngoten niku nggih. Nggih, Di kayu. nggih. Niku lak Kemungkinan riyene niku wonten bangunan kuno ten mriki. mboten enten niku, Mas. Mboten ditemoni lintune niki. Mboten enten. Nggih namung namine ompak menten tok. Nggih. Saya dugi Lah, wanita niku wau nggih. nggih. Kados kula namine sinten Pono ngoten niku lho. Oh, nggih. Ngoten niku asline. Nggih. Matur mbah nuwun nggih, Mbah Pono Nggih, atas informasinya. nggih.